Ape tanggapan, mana ya? Ya dah. Yo, selamat menyaksikan dari persembahan dari Dinas Kebahagiaan dan Dinamika Suara. Selamat menyaksikan. Salah. Wong menawa ki apa ya para sesepuh-sesepuh sing padha mirsani ku mau disuruh salah. Ngene iki aku lak dadi mentah to ndungoku. Ben koyo wayangan tenan ngono lho. Thank you.
Sisane bakal tak bondo mati.
percaya ora? Ora. Banjur mlebu kono kene. Wah. Wis watake Pandhawa. Atau teken budi bodong. Rayu. Ojo ndagel. Yen ngono mergo Jara Sandawani Makunjara jajah negara Milangkori bakal nganake sesaji Rudra tegese Jara Sanda kuwi wani wani win wani ngrusak pagrayu. Kusih toh, omonganmu kok ora cetha ngene iki. Merusak tatanan ing jagat. Mergo sesaji Rudra kuwi mengkunjuk karo dewamu dhewe. Mergo wong manusa ana ing Marcapada iki sing sinembah mung siji, ya kuwi Gusti Pangeran. Yen to kaya ngono Pandhawa sing bakal mbelani. Yen ngono kowe wani karo aku. Apa sing tawetin? Wah, bagus. Urap kemakan pati pati ampuh tenang. Ayo candon karo aku di sing mulya di sing mati kelakon tibantane Jara Sandawa mati tak kurani we sak gendingmu bakal tak kendangi. Oke mati dene aku. Ayo dicoba kaya ngopo nang dipapane Bandayuda nang kene wae. Oke. Thank you.
Wat wah. Ayo. Wah wah. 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 Pangajape awake dhewe wis kelakon.
Iya Kakang Hamso. Pangajapi wawahe dhewe wis mlakon kanthi tumekaingi pramatine Prabu Jarasandha. Wah. Jarasandha wis tumekaing pati saiki awake dhewe sing kudu dadi pangarep ana negara Ngiri Bajra kene. Sing dadi ratu Kakang Hamso apa aku? Ya sing tuwa dhisik. Mergo aku lah sing dadi koordinatore nang kene. Oh iya. Yayi Dimboko cukup engko sing dadi dalange nang kene. Yayi Dimboko sing dalangi aku sing ngendangi. Ngerti to karepku ya. Dadi kahanane negara Carasca iki negara Carasandha kene. Iya, mergo saking senengku. Loh, sing mburi kuwi sapa? Menika Abdi Paduka pun Gatot Jatayu. Ketoke aku ora tau duwe jeneng Abdi Gatot Jatayu. Nggih, menika saking pindahan saking negeri Sabrang mriku. Pindah mriki mergo ten mriku mboten dipun anggep. Ora ngono to Gatot. Woi iki sing jenenge entul e. Golop. Golopnya Indonesia. Indonesia iki. Lah iya nang Indonesia kono ora kanggo pindah nang Giri Bocor kene. Wah, ngene Yai. Sak sedane Prabu Jarasandha dening tangane Raden Werkudara. Negara Giri Bocor saiki dipasrahke karo anake sing jenenge Jayadsena. Yen jek ana Jayadsena tertentu niat lan apa pambudidayane awake dhewe kuwi ora bakal kelakon. Lah banjur Jayadsena kudu nusul bapakne. Kase. Jayadsena kudu tepek kang pati. Ora ngono to, Cot. Jayadsena digawe piye carane kudu tepek kang pati. Jayadsena tepek kang pati tegese dampar Giri Bocor komplang. Komplang. Yo. Bareng Giri Bajra kumplang mengkual go mukti wong loro yai. Giri Bajra dikuasai wong loro sing sapa sing ora nrimake dipateni kawulane negara Giri Bajra kene dikon pasok bulu bekti sing larang kuwi kabeh ku kanggo mukti awake dhewe. Yo Kakang, aku ya loro ati. Awake dhewe dadi ratu jajahane Prabu Jarasandha sing tansah rena wengi. Apa? Tansah rena wengi setya bekti karo Prabu Jarasandha. Yo, iki mumpung mati Jarasandha sing ngenteni Jayadsena. Jayadsena durung dewasa, isih cilik, durung pukul nalare, durung pati iso pinter. Mumpung rungono sing ngepiake Jayadsena dadi ratu ana Giri Bajra kene, ayo dicelaki. Yen perlu Jayadsena dilorobne ana ing pakunjaran. Digawe kartu sampai kok supaya Jayadsena kapok dadi menungso. Ya Kakang, ayo dereki. Budalan apa ora? Budalan. Prajurit Gatot itu. Ayo, prajurit siji ngguyu terus. Eh, Gatot. Wonten dawuh. Goleko para prajurit, para nayaka praja Giri Bajra kene sing padha ora tresna bekti karo Jarasandha. Kon melu
gabung melu ning kuyung anggone aku karo Yayi Dimboko duwe kersa kaya ngene. Nggih, wis teko ngesken dawuh. Ayo budal dina saiki uga. Aja nganti kliyo dina yen nganti kliyo dina mengko bakal urusane beto ya Kakang ayo derek-dereke Kakang. Yo dolar bosen. Thank you.
sedan jati. Jayak Seno sing minangka dadi putrane, minangka dadi anake Kudu. Salih keprabon ana ing kene bojo kene, Kanjeng Rama. Sing kula mboten patya condong kalian menapa ingkang dipun tindakaken kalian Kanjeng Rama. Akhir nyatane Kanjeng Rama ingkang ngukir jiwa raga kula. Oh, Dewa, banjur aku bekerja piye? Dayat Sena romansani yang durung ngerti apa-apa yang to dakal dadi sawijining panguwasa ana ing negara ngene bojo kene. Bendarane pono kawan kuwi pono pon pono kuwi ngerti kawan kuwi kanca dadi awake dhewe iki kudu ngerti karo kanca. Wah, nek awake dhewe ngerti karo kanca boros lha ngopo kancane dhewe iki ora ngerti karo awake dhewe. Mas ngene Raden Jayasena. Doro Raden Jayasena. Jenengan menika wonten menapa? Kula menika nyawang panjenengan menika rinten dalu. Menika tansah nandhang sungkawa. Nggih pun. Teng Rama jenengan niku Prabu Jorsano sampun tasih dan jati menika nggih sampun titi wancine. Betul, sampun titi wancine. Dadi mboten sadipun getuni awet Rama jenengan menika sampun munduh wae pakarti. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sampun ginares wonten ngersane Gusti. Dados menawi Rama jenengan menika Sang Prabu Jarasandha sampun temeking pati menika sampun kodrate. Dadi ampun digetuni. Bon. Samenika panjenengan kedah ngadepi kasunyatan. Kasunyatan kang lumadi ana ing Marcapada. Iya. Bilung aku ngerti, pancen sedane Rama Prabu Jarasandha kuwi wis pestine mergo ngunduh wae ing pakarti. Betul. Nanging Jayasena kuwi ditinggal Rama Prabu durung patiya genep ngelmune, dereng durung genep umure. Aku kepasrahan negara Ngiri Bojro kang gedhene semene iki. Kudu dadi ngenteni kalungguhane Rama Prabu Jarasandha. Apa aku bisa? Apa aku iso, Milu? Piye, Gap? Ngaten nggih. Ngapunten. Kula radi kagem basa Indonesia. Amargi menika sane pancong kagem para ingkang mirsani menika boten piyayi Jawa mawon. Ya betul. Piye? Menurutmu gimana?
ngeten ngeten mek meniku manut kula nggih. Seorang pemimpin meniku seorang manusia yang perlu yang diperlukan. Sing sportif ngono lho nek kowe iki. Lah iya sik to. Meniku sing penting saged sopo terwelu. Nek jenengan dados pemimpin niku kudu ngerti tembung saking M. M5. Mangan du. Maling du, madat du. Lah apa kok M ingkang sapa kaping sepindah menika manembah. Manembah kok iya. Kuwi karepe piye ngaten? Seorang pemimpin meniko selalu ingat kepada sang pencipta dalam setiap tindakannya. Mulai ini jenengan dadi pemimpin meniko dieling kalian ingkang sinten ingkang nyiptake jenengan, sinten gustine jenengan. Yen jenengan meniko mangke eling, po jenengan meniko dadi pemimpin mesti dipun sengkuyung kalian para kawulane. Wah apik kok, apik moco. Sing angka loro kok ingkang angka kalih menika manembah. Manembah. Iya. Kuwi wedine piye? Manembah menika mampu berada di depan memberi kebaikan. Menika seorang pemimpin. Jadi pemimpin ingkang wonten ngajeng menika kudu saged kagem contoh kalian ingkang wingkingipun. Nek pemimpinnya elek, lah mburine kaya ngopo? Wah, ya masuk nalar ya kok. Nek saiki oke kebijakan-kebijakan pemimpin sing ora padha nguntungke karo kawulane, ya kuwi. Kuwi kebijakan sing kaya ngono kuwi. Kebijakan sing diutamake golongane apa keluargane, kuwi mboten becik. Wah, dengare rada apik. Oh, kuncung wae tutuk. Ngono ya kok. Ingkang angka 3 menika Murakabi. Murakabi. Iya. Murakabi kuwi niku tegese bermanfaat bagi orang banyak. Nah, pemimpin menika kudu duwe jiwa niku berguna untuk orang lain. Yen untuk diri sendiri kok ngopo dadi pemimpin? Ampun kok jenengan niku mimpin negara, mimpin keluarga, menika namung mementingkan diri sendiri, menika bubar keluargane. Nek mboten pitados tekan bilung niku. Aku ki ya sok ngono kuwi. Mementingkan diri sendiri. Dadi ya keluargaku bosah basah. Oh, niku sing saged dicontho sing bilung niku. Yur banjur apa? Ingkang ngongko sekawan menika mapan. Mapan turu. Wis mawon. Ora mapan turu. Lah tegese apa mapan kuwi? Mapan kuwi memiliki ketahanan fisik dan mental yang tangguh. Oh. Dadi seorang pemimpin kuwi fisike nggih kudu kuat, mentale kudu apik. Oh, fisike ora apik, mentale ana di kuwi. Terus apa niku? Apa? Lah nek mentale ora apik. Ngedon. Dikritik netizen. Bar kuyur nesu. Wah niku mboten pemimpin, ning niku peminta. Sing angka keri M ingkang angka keri menika mituhu. Mituhu menika memiliki loyalitas tinggi pada konstitusi dan norma yang berlaku di masyarakat. Ah niki. Jenengan kudu loyal. Jenengan niku mau dipilih kalian para kawula. Dadi nggih para kawula menika ingkang dipun penke. Loyal jenengan nggih para kawula menika. Ampun kalian golongan jenengan, ampun kalian keluargane jenengan. Tepuk tangan untuk Bapak. Hei.
rasa-rasa. Oh iya. Sopo? Kuwi ngatiri karo ngatirah. Ngoten. Dados kula sarujuk sanget senajan panjenengan menika dereng dewasa. Mangke jenengan ajare kalian laku jenengan. Dados yen jenengan menika badhe nerusake dampare Rama Prabu jenengan Jara Sandha. Monggo dipun owahi tatanan negari Giri Bajra menika, Den. Ridho mangawur-awurahan tengarane ngajurit kang maguru kangsa. Tengarane ngajurit kang maguru kangsa. Maguru kangsa tetekat yo butula. Sengkuyung kalian poro kawulane. Wis tentu. Wis. Sing tertib. Kok malah dadi lawu yo sing mlempar-mlempar iki. Abang sok biasane kuwi nek Semarang ngono yo aku sing ngono. Makrone aku iki ngabehi kok ora. Ah iya. Pun ngaten mawon. Monggo. Dipun dandani tatanan sing sampun rusak wonten Giri Bajra menika. Kawula menika mangke badhe mbangun miturut yen para pemimpine menika ngateke para kawulane. Pun monggo. Pipik gedang, pipik telo. Wah, ya dadi Semar meneh. Kaya rasane kan meh bubar meneh. Iya, togok. Aku ewang-ewang ngono. Jaya Sena, ora kaget. Aku sing teko, Jaya Sena. Iku pangawak Pandhawa. Oh. Panggih rumiyin. Menika kok kados pa
Paman Hamsa kalian Dimbaka. Ya, betul. Aku pamanmu Hamsa kalon karo Dimbaka. Pawarta ingkang kula tampi saking Mbok Bakul sinambi dodol. Lamun ing lelakon sesaji Raja Suya. Paduka kalih Paman Hamsa kalian Dimbaka sambung campun temekeng pati dening Raden Werkudara. Kuwi pancen kabar sing sumebar ana ing Giri Bajra kene. Ning kasunyatane paman wong loro sing seger meger-meger isih urip. Lajeng pawarta menawa, wah. Saiki lakon iki iso digawe. Kabar kuwi iso digawe. Waton aku nyogok, waton aku duwe duit. Kabeh para sing gawe warta berita kuwi kok tak gawe. Tak bayar. Tak kondange yen to Hamsa Dimbaka temu keng pati karo Raden Werkudara. Ya ampura. Dados kabar menika palsu. Kuwi ming fiksi. Kami huak. Lajeng ingkang sedo wonten kuwi ming andhanku prajuritku. Sing tak dandani mirip aku karo ae Dimbaka. Takon ngaku. Keluargane tak cukupi kabeh. Apa kebutuhane tak cukupi kabeh ning kowe kudu dadi Hamsa karo Dimbaka. Masuk nalar apa ora? Dadi ana untran-untran dituku mbok jaman semono kae ming Dimbaka karo Hamsa kuwi ming palsu. Guyu yai. Wah. Lajeng ngene. Aku krungu pawarta. Mbok Bakul sinambi dodol ya sing kancamu. Yen saiki Koko Prabu Jarasandha wis temekeng pati. Ya ora? Inggih kasunyatane mekaten. Gini. Gandeng sinuwun Prabu Jarasandha wis temekeng pati. Tur sing kudu ngenteni kalungguhane mung jeneng sira. Raden Jayasena. Bareng tak pikir-pikir. Umurmu yang durung pati yo. Dewasa pengetahuanmu kalian kapinteranmu kuwi ya durung pojo-pojo lamun kowe bakal dadi panguwasa dadi pemimpin ana ing Giri Bajra kene. Mula kuwi minangka wakil ben pamanmu Hamsa sing jumeneng nata ana ing Giri Bajra kene piye. Merga pamanmu kuwi kondang banyak akal. Kondang pinter golek cara bicarane negara Giri Bajra kene iki dadi mulya dadi kuncara. Kowe sarujuk apa ora? Iya, Le. Tole. Jarasan Seno. Sing dadi ratu ben Kakang Hamsa. Mengko yen titi wancine wis dungkap kowe wis dewasa. Tur kawasisanmu wis patut wis cukup. Kowe bakal nyusulih ke prabon ana ing Griya Bajra kene. Sementara iki ben ana ratu wakil ya kuwi Kakang Hamsa. Kang sinebut Nalindra Giri Bajra. Hamsa tak tak bling teng bling teng. Ngono kuwi. Negara tatanan apa wae nek klebu
Hamsa karo Dimbaka kuwi bakal rusak. Orang ngono to, Gob? Iya bener. Mergo Hamsa karo Dimbaka menika tegesipun siji cangkem, siji kodhok. Menika cangkem kodhok. Menika kodhok sing atok. Wis bandar to iki mulakone. Saking wawasan kula Raden. Ampun purun, ampun purun. Ampe dampar menika pancen warisanipun jenengan. Menika kudunipun kejejibanipun panjenengan Raden Jayasena ingkang minangka ratu wonten ing ngarep. Nek dipun wakil, wah menika nek jenenge wakil menika nek pun ninggo kepenak mesti menika angel medune. Ampun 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 purun ampun purun ampun purun. Pokoke men kula mboten sarujuk. Yo ra kok. Ngapunten paman. Mboten kok kula ateges. Mboten mituhu dawuhipun paman kekalih. Ning kasunyatanipun dampar menika. Menika ingkang wenang lenggahe namung Jayasena. Putranipun Prabu Jarasandha. Dados kula badhe nerusaken napa ingkang dados leluhur kula menika ingkang kula. Rama Prabu Jarasandha sampun tepek ing pati, kula ingkang dados minangka putra mahkota wonten mriki. Nanging umurmu durung genep, umurmu durung dewasa, kowe durung bisa mikir kahanan. Kahanan iki jan pancene elo banget. Ninggal sampun dados kewajiban kula. Malah monggo paman Hamsa kalian Dimbaka manunggal dados tunggal kalian kula. Dandan-dandan negara Giribajra menika ingkang sampun rusak mergo pakartinipun Rama Prabu Jarasandha kalian para nayakanipun. Monggo sarengan ngempal dados tunggal. Mbok menawa lho menika. Kanti lelakon, kanti niat nawa itu di pulau kalian panjenengan dengan saya. Negara Giribajra saged kuncara malih. Wah, kowe iki ngeyel, diomongi ngeyel. Angel. Kowe iki mengko kowe tak sekolahke sing ngato. Kowe tak goleke ngelmu, tak undangke pendhita Dwija sing ampuh. Kok kowe bensin saya pinter nek kowe pinter. Kowe banjur ganteni pun paman dadi ratu ana kene. Wis. Kowe wis paling penak mengko nek negara Giribajra kene kuncara kowe kali neruske. Mboten saged. Kowe nek ngono kowe ngeyel. Kula mboten kok ateges menika bengkang. Bengkang. Dawuh paman kekalih nanging kasunyatanipun kula ingkang kedah ngopeni negari menika. Yen ngono kowe wani karo pamanmu. Kula mboten pantun. Yen kowe ora wani, yen kowe ora wani berarti kowe manto karo paman. Mboten. Kula mboten purun. Yen kowe ngono kowe badal dawuh pamanmu ke kulo. Kowe ora gelem apa kuwi? Manut karo dawuh pamanmu. Yen ngono, ayo jandon. Jandon, kowe apa aku sing temeking pati? Sing mukti ya kuwi sing lenggahe dampar negara Giribajra. Agat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawono ya si tukang kudu kering. Oh.
kaget ya sing tertib. Wis lumpah nang batuk. Lah wong kaget to, Lung. Wong kaget iki ya wong purna-purna sing aduh. Ngono e. Ana sing aduh, ngono iki purna-purna. Ayo ngono ya delok-delok batuke masih bareng. Alah, ora pati penting. Ampun purun, ampun purun. Engko sik to, Lung. Kowe kok sulak-suluk. Aku wis dirong tetesi karo bojoku. Dadi suarane wis ora ngombak. Wis lumayan. Ayo dewe laris. Wah. Ampun purun, ampun purun. Ngapunten. Yen jenengan boten sarujuk kula minangka dadi ratu wonten mriki. Tegese jenengan badhe jungking kalengganipun Jayat Sena wonten negari kene bojo. Iya, arep apa? Musuh terus ya, Dok. Yen panjenengan boten dewe iki bahagia ngene. Kuwi wis atine seneng. Dewe bahagia iso ngelipur wong saya bahagia kuwi ganjarane swarga. Ngono. Mbok diteruske, teruske. Mboten ngono. Kula mboten purun. Yen ngono kuwi mbadal dawuhku. Kuwi mbadal perintahe pamanmu. Kuwi bakal rincung. Bakal tak leboke pakunjaran. Apes-apese kowe bakal gantung. Kowe dadi pengkhianat. Kowe sing dadi sababe ramamu Jara Sandung mati mergo kowe Jara Sandung. Jayat Sena, Jayat Sena. Bakal tangonoe woro-woro ben para kawula ngerti yen to matine Prabu Jara Sandung mergo anake metu jaba mati. Candone. Matu. Diomongi. Kowe iki manuto karo aku. Kowe bakal kepenak. Mang medal. Medal. Yen boten sarujuk kowe ingkang dadi ratu. Tegese jenengan badin. Jaku tumekeng pati Hamsa karo Dimaka aja nganti lengguh dampar negara ngene bojro. Siap. Dampar badhe kula gatekke. Wis. Pamit aku. Pamit aku bakal mbelani tanah Ibu Pertiwi. Prabu Hamsa Dimaka kuwi ra iso njongkeng kalungguhane Raden Jayat Sena. Kuwi kok pol-pole menggawe pak nganu, gawe kandang. Bagus.
Sangiro. 18. Jebul jahat Sinopus Prigel olah kridaning jurit. Tak antem ora digawe rasa, malah aku digawe-gawe. Wah, kula wau ningali kok gayeng sanget. Perangin jenengan ketok sampun prigel. Sampun kados DLI. DLI yo dalangnya. Dalang Indonesia. Aja ngembet asmane wong liya. Kurang-kurang pecane kowe malah dadi masalah. Piye kakak? Direbut loro. Jen ora wae ora iso. Direbut loro. Rebut loro. Rebut loro. Mangkat. Mangkat. Ayo mangkat. Loh. Jaluk pitulungan karo poro-poro Pandhawa. Oh enggak, mau mereka Pandhawa Pandhawa mangke sing rampung kae. Oh mau mangai mangai. Wah, mati kowe saya. Ayo, ayo, Kakang ojo. Wah, iki ojo becekel iki, ojo becekel. Iki kencang, iki kencang. Jayat nanti Jayat. Jayat. Lah mau di cekal wong loro ngono. Lah ora ono. Waduh. Lupa ta wae. Wah, tenan. Bola kae mlayu. Karo toko kae, Kang. Weh, Jayat Seno, aja mlayu kowe. Tau ya tekan ngendi wae?
Setia bekti kalian Dharma bekti ini pun kagem kabudayan lan kehidupan kula dumake panjang umur sehat selalu kelumintu rezekine Allahumma amin. Wah senengi tanpa ora kaya bengi iki ya Kang Karek. Heeh. Awake dhewe bisa perdana launching nyelimen perdana. Mbok menawa kanthi cara kaya ngene awake iso mentas saka kemiskinan. Ayo ta. Awake dhewe iki dadi seniman iki ya sarwa angel. Ha iki ana ing mangsa pandemi ing Covid 19 kuwi. Wis nganti sasi apa kae Maret nganti saiki wis ana meh 11 sasi. Meh setahun tru awake dhewe nganggur tanpa iso golek rezeki kanthi ana ing panggung tarut-tarut. Ha iya. Ya muga-muga wae ya. Ing taun 2021 iki Covid ndang lunga saka kene ya terus awake dhewe. Ternyata ono slendrene to. Ayo, tak balen ini nih. Muga-muga wae kanthi pandunganipun kita sami. Negara kita awake dhewe negara Indonesia iki iso apa kuwi? Oleh kaya wingi-wingi meneh jenenge Covid sing marai medeni wong sing jenenge pageblug pandemi kuwi mau ilang saka nuswantara kene. Allahumma amin. Lah iya. Jane jenenge Covid iki wis paling cilaka nek kanggo seniman. Nggih ngapunten. Kula kok mboten bedak-bedake menika mboten. Menawi tukang cukur tasih saged bikak. Menawi sing pedagang nggih tasih bikak, menawi ojek nggih saged mlumampah. Napa pakaryan kabeh saged mlumampah. Ning seniman niku mboten saged mlumampah nek mboten wonten sing nanggap. Sing nanggap menika nek mboten purun nanggap kesenian yang buatan itu izin
niki dipikir emosi ya. Kok saya tak kalau apa kowe saurunge pandemi iki ya laris ora. Aku ki memperjuangkan kanca-kanca kuwi. Mergo kanca-kanca ki ya iso golek pangupa jiwa ki mergo saka kaya ngono kuwi. Ane kaya ngono ora entuk nyambut gawe. Saiki kanca-kanca kabeh iki do kalih profesi dadi bakul kabeh. Ana sing dodol masker, ana sing dodol kecantikan. Ana sing menabung emas. Werna-werna. Nggih muga-muga mawon menika pancen pacoban kangge kanca-kanca seniman. Ning kanthi panjenengan kabeh menika sami tawakal kanthi duwe rasa ngelmu ikhlas mbok menawi Gusti mboten sari. Mesti bakale benjang bakal dilintuni sing kathah. Ya, ngaten. Nah, nggih menika kula badhe nganu dalu menika. Menika persembahan dari Dinas Kebahagiaan. Loh, Dinas Kebahagiaan ya apa ono lho dianake. Yang Dinas Kebudayaan ono, Dinas Pendidikan ono, Dinas Pariwisata ono. Sing urung ono nang Indonesia iki Dinas Kebahagiaan. Lah piye on duwe duit, duwe apa kuwi raja brana ning ora nek ora bahagia, ya tangi lamun. Percuma. Sing penting mriki bahagia. Lah sapa yo Dinas Kebahagiaan kawae dhewe kabeh ngene iki sing wajibe nglipur. Wajibe nglipur para masyarakat, para sutresna ringgit Purwo. Mas supaya bahagia. Anda bahagia, kami susah. Ngotone yo ora ngono. Anda puas, kami bahagia. Ah, iki launching perdana. Muga-muga wae kanthi launching iki awake dhewe iso nyambut gawe kanthi cara kaya ngene. Nek kudu kaya ngene. Ini nek sesuk kudu normal meneh ya wis ora apa-apa kembali. Sing penting awake dhewe kumpul padha apa ya? Ngaroke, wis padha seneng banget. Ngaroke kahanane. Uga iki awake dhewe kudu matur nuwun karo gubuk dinamika dalemipun Mas Dodo sekeluarga ingkang sampun maringi panggenan lan ubo rampene. Mugi-mugi mawon Mas Dodo kalian Mbak Tuti menika tansah pinaringan rahmat saking Gusti Pangeran barokah dumateng keluarga panjenengan Mas. Terus lajeng dateng Mas Denko studio menika ugi bantu kula dongake Mas Denko mugi-mugi kemawon panjenengan tansah sukses selalu panjang yuswa. Rezeki pun lumintu. Amin. Menika juga dolopnya Indonesia. Mugi-mugi kemawon dolopnya Indonesia tetap menjadi dolop yang selalu menghibur, selalu mengajak gembira para manusia yang ada di dunia ini. Hidup Padang. Ana semboyane. Wah, Pak Gatot Jatayu. Wah, iki wis koncone dhewe iki, sahabate dhewe. Ngayo Jakarta iso melu ngregengke nang kene. Wah, terima matur nuwun. Padahal ning kono kuwi ana pahargan sing luwih gedhe. Ning mergo saking tresnane karo kanca-kanca kene, wah langsung rene. Wah, sembah nuwun Pak Gatot. Kula dongake mugi-mugi panjang kabeh. Yo panjang-panjang iku iso panjang umure, panjang rezeki lan panjang lain-lainnya. Ugan ugi kalian karawitan dinamika suara. Wah, tenan. Ah, bisa disengguyung karo kanca-kanca. Wah, tabuhane ape-ape kabeh sarjana, sarjananing budaya. Mereka lulusan saking pawiyatan luhur saking Institut Seni Indonesia. Wah, ape-ape kabeh. Sembah nuwun. Mugi-mugi kemawon. Napa ingkang panjenengan menika lakonani menika ingkang lakoni tansah pikantuk rahmating Gusti. Kalian Cong Wendu Digital Production. Wah, kuwi rombonganmu itu. Oh. Nah, iki do membantu karo peralatane. Wah, peralatane iki hibah saka Bekraf sing saiki dadi Parekraf. Nah.
menika kula umuke. Nek per kelompok iki nek dipimpin karo pemimpine ter anggotane iki padha sayuk manunggal makempal dadi siji ya ngono kuwi.